Gus, niki kula malih mawas diri. Janjane niku angger krungu swara keprak, kok ati niku mak tratap. Kangen kula kalih Pak Seno niku mboten saged ditekuk-tekuk malih, Gus Werkudara. Panjenengan nggih ngrasake. Bagong, punokawan sing landhep pikirmu. Aku iki satriya, nanging dudu berarti aku watu. Ilange Seno Nugroho kuwi kaya kelangan separo jiwane pewayangan ing jaman iki. Aku kangen carane dheweke ngguyu liwat lambemu, Gong. Leres, Gus. Pak Seno niku sing marai kula wani ndelodom nanging tetep mentes. Piyambake nate pesen, dadi wong cilik kuwi aja gampang sambat. Kudu tetep guyu senajan kahanan lagi nggateli. Niku sing garai kula semangat obah terus. Bener. Seno wis dadi dalan, nanging lakune kudu kowe sing teruske. Semangate aja nganti mati bareng ragane. Ngadeg sing jejeg, Bagong. Jaga budaya iki kanthi bungah, kaya carane Seno bahagiakake kabeh wong. Nggih, Gus. Senajan wonge sampun boten wonten, nanging rasa lan geguyone tetep urip ing kene. Matur nuwun wis ngelingke, Gus. Ayo, saiki awake dhewe tandang gawe.